Jenengan mawon niku pupung teng mriki. Ya wis tak pertimbangkan ana awakmu santrine Gus Samsudin. Aun mriku namung ningali ya mboten nyantun namung ningali. Santri niku santrine Gus Muji. Nggih. Nika Pak Wakil Bupati Gus. Siap masyaallah nggih Gus. Nika Pak Yon, Ketua DPRD. Ketua DPRD. Besok kayak calangan Pak. Ini kok Tuan Guru Pak Kajari menikah. Oh, Pak Kajari. Pak Kajari. Kalau Pak Kajari ini ramani, ramungkin mani kalau ragu. Pak Bernardin jamaah aku kok. Jangan seagu ini. Ini kok jelas nih kok. Oh, ini kok jelas. Polisi. Polisi. Kan ya ramani kalau ragu, kapor ini kan cagu kok. Iya. Yang betul namun jenengan ini betul. Lah menikah. Pak Dandim. Lah aku Jumat wingi khotbah ning Mabes Adi kok mudar meneh. Nah, lari niki banser mboten wani kali kula, kula komandane. Oh, nggih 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 nggih. Nggih nggih. Terus terus terus, Pak. Tapi kula yakin Pak Bupati. Kula niku sesuk mlebu surga sing awal banser. Amin. Soale banser kuwi tugasnya lak survei lokasi. Nggih. Dadi sak durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Amin. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere met. Met. Metu. Metu meneh. Nggih nggih nggih. Nggih, Pon. Tenang nggih. Matur nuwun. Mboten apa DP. Wis secil secil gampang. Nggih, Pon. Tinggal hitung-hitungane nang gene panitia. Nggih, nggih, Pon. Aman. Sing ngomong nang Pak Yanto wae lah kasene. Halah, aja Yanto cil, aja. Ampun Pak Yanto. Cilik, cilik. Menyang. Ngunyangi nemen niku Pak Yanto niku. Ampun niku, Pon. Kali jenengan. Lha awakmu ngenyang? Nggih. Lha wong salon panggung iki nyilih aku kok. Oh. Walah. Urusanmu piye? Pun, ya sudah siap siap. Saya yakin Pak Suyanto ini orang baik. Amin. Maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ya terus masuk apa urip-urip diuruk biaya sampean kok rumah sakit. Ya wes kita dongake Pak Suyanto panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Suyanto urip dhewe. Kacang. Terus tuku bakso ning ndi kok? Malah mesane tingak tinguk dhewe. Ya wis masuk dong aku salah meneh. Tak dongake nomor 3 lah no sing bener. Kita doakan mudah-mudahan Pak Suyanto masuk surga pertama kali. Amin. Amin. Berangkat setelah pengajian. Lho. Kecepetan, Bang. Wah, kok ora nek donga sing enak rumah saya. Piye malah gumule? NKRI harga mati. Nah, niki sing paling penting. Jadi soalnya niku wow, balik ke aturan bernegara. Jadi kan mau tema pengajiannya soal aturan. Nggih, nggih, Pak. Awake dhewe urip ning alam dunia tujuane kon ngibadah. Nggih, nggih. Aturane supaya ngibadahe bener kuwi kudu ngaji. Ngaji. Lah makanya NU sendiri mengajarkan kepada kepada jamaahnya Jamiah Nahdlatul Ulama mengajarkan kepada kita itu untuk menjaga dua hal. Yang pertama, iki mau tamati ngapa? Kan gitu tuh ngibadah. Tapi emosi. Aman, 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 iki bedangku, rasa mati kau. Eh, kau mesti lelong kesur, kau tak mau obel. Kau sih, mengambil kesempatan. Lelong aku emosi kalau tukang sono malah deganku obel. Ini timbang kuta lo, bah. Kau ngerti lah, fungsinya tongkatku gini apa? Apa nama, bah? Si cing gecagaan, orang ngegebuk cangkemmu tak kanda nih. Benar-benar aman, bah. Cangkemmu bisa nih gitu. Aman, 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 aman. Ya, aku kalau so rai nih kancane, kau so. Bocah nih gila pas pandemi ini, kau lah masak gitu Pak Bupati. Pak Wakil Bupati belas rano jopan, akhirnya kulo aja. Jadi melu ngaji kali kulo. Mbiyen zaman pandemi ya Allah, niki jope niku waduh aduh. Tanggal siji jopna tanggal 30, niku waduh aduh niku. Oh. Ngomong sepi aduh bareng aku. Aduh rumah saku ning luar Jawa aku iki. Mari tanggapan ning Kalimantan terus pindah ning Papua pun dia. Pun tobal. Lah oleh tanggapan pisan. Kan lumrahe kudune sing DP panitia. Nggih. Iki malah sing DP percil. Nggih. Wedi di cancel. Nggih. Wong niku pun adol Mas Tunggal Pak Kasur konten niku. Pun to lho, mulo. Pun aman-aman. Jenengan mesti ngomongne masalah kepet 19 niku. Covid, Covid, Covid 19. Covid aku ngomong. Makane Covid ki rampung itu atas kerjasama pemerintah TNI Polri. Nggih. Itu makanya luar biasa. Lan warga Pasuruan yo lucu li awal-awal pandemi kae. Karena ono BLT. BLT untuk orang miskin, semuanya ngaku miskin. Milo. Baru ono meneh BLT yang kedua untuk UMKM, semuanya ngaku pengusaha kecil. Lah, aku saiki usul Pak Bupati, sesuk jenengan gawe bantuan meneh nggih untuk orang gila. Kira-kira wong Pasuruan ngaku edan apa ora? Cocok Pak Bupati. Nggih kula diarani gila rumiyin, Gus, ora Bupati. Neng ora apa-apa Pak Bupati. Lah diarani rada edan iku luwih apik daripada diarani rada waras. Lah rada edan berarti waras. Lah rada waras berarti edan. Lah Pak Bupati ki rada edan. Berarti waras. Kuntet rada waras berarti edan.
Alhamdulillah. Enggak jadi dibanding-banding ke wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti salah rungok nawi iling-ilingan wong ki mbok paham karo abah ndarekne wis tau-tau pirang-pirang ton nyantri karo aku ora ngerti nyang pirang khairunnas anfahum linnas masyaallah bah percil he mondok nih jelas weh kowe jelas mesti muridé Gus Samsuri Samsudin Samsudin lah iki tanggone Samsuri arek iki mancing-mancing nih Pak Abi mulih mancing-mancing wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi niku mati tak takon Samsudin ki arek ngendi Blitar percel arek ngendi Blitar oh ya muridé berarti ki muridé jelas kowe jelas sil. Nah, persoalannya adalah kalau kiai nyambi rodok dukun aku ora masalah. Yang menjadi persoalan adalah dukun dianggap kiai. Ono wong stroke, disetrum sikile nganggo keris, bonok kerisnya itu kuring sopi. Lah ya lah. Nggih niku kala wingi nggih, nggih wonten lho sing tempriko nggih. Ono ya Pak. Lah ya gurumu kuwi kok dadakno. Heeh. Wong gon kuwi wong wetenge tak iseni radio. Tak setel palapa akhirnya kowe weri.